wajar. Awalnya orang itu jatuh cinta mergo beda ring kabudayan sing endahe kaya ngene. Dalang mirengaken swantene pesinden sing mendayu-dayu, rupane ayu, kesengsem kuwi wajar. Kuwi normal. Yen ora wajar berarti ora lanang perlu diperiksane. Nah, berarti menawi Pak Cahyo menika agak lihat lirik-lirik saya itu enggak apa-apa. Wajar. Wajar. Dia ngerti wong ayu ora tertarik, wah kudu diperiksane. Lah kowe muni wajar. Coba Pak Yaya delok aku dulu nih wajar lah kita lihat. Gimana? Kalau Ibu ini ketip-ketip. Insya Allah ing Ngadirojo kene bakal akeh generasi handal, bibit-bibit unggul yang akan memimpin bangsa Indonesia iki lho. Oh ngono. Hebat ya Mak. Ya contohnya kaya Pak Wiyono kuwi panjenengan nadyan dilairake ana laladan Kasihan Bulu Sari kene ning nyatane panjenengan sukses dadi kepala sekolah ana laladan Jakarta. Lah sakwise diparingi murah rezeki dening Gusti ingkang nyipta jagat banjur nganakake ya kuwi sedekah dana rasa. Iki ora foya-foya. Ya. Ning atur panglipur marang kabeh tangga teparo, marang kabeh para warga masyarakat, para sesepuh adisepuh, para kiai alim ulama supaya antuk wujude panglipur, wujude pagelaran wayang kulit. Ya, mau diwiwiti saka Murwakala ya, Mak. Ruwatan Kedana Kedini dening dalang pangruwatan nenggih Ki Wagiman Gondo Carita menika mara sepuh kula piyambak. Oh, saka Tulungagung. Mergo kabeh mau dadi kersane Bapak Wiyono anggene nganakke ruwatan Danadini ya kuwi ngruwat putra-putrine becik Raka Mas Bagus Dandi, Yogi Wahyu Prasetya, Eskom lan ugi Mbak Yu Nadila Sophia Indriani SKM. Oh, Danadini. Kuwi kudu diruwat. Kuwi mung gumantung kapercayan lho, ora bisa dipeksa. Yen ora percaya ya aja dipeksa, yen percaya ya aja diruwet ngono. Iya, sing jeneng kapercayan ki gumantung atine dhewe-dhewe, gumantung rasane dhewe-dhewe. Mula diarani ngruwat. Ngruwat ana sing ngarani ya kuwi ngrawat. Ngrawat iki tegese ngopeni, uga ana sing ngarani ngruwat kuwi ngilangi. Ya kuwi wujude Sukerta ingkang mapan ana ing Banjar Pekarangane Bapak Wiyono lan ugi wabil khusus dumateng Eyang Putri sami ingkang panjenenganipun pancen sampun kagungan putra ingkang cacahipun 9. Nanti 9 kaya ngono kuwi. Ora apa-apa. Sing ngono kuwi wong biyen iki ngono kuwi ora enek program KB, ora enek listrik ya ora ana. Lah peteng dedet ngapa to nduk yen ora ndung tang tungdet. Ha iya. Mula akhirnya putrane ya dadi 9 kaya ngene. Pak Wiyono ki putra nomor 3. Ha iya. 9 ki angka sing menangan yen cara wong main kae kiu-kiu tegese ya keluarga kene ya menangan tenan. Pak Wiyono angkane 3 nomor 3. 9 karo 3 dadine 11 utawa dadine 12. Muga-muga sak loro-lorone kabeh wae bibit kawite pikantuk welas sing Gusti sing nyipta jagat ngono lho. Ngono. Ayo tetep dadi loro jodoh welas tegese entuk welasing Gusti. Tetep bener ya. Tetep ngono. Ora jodoh ora kelakon. Ayo. Bocah Danadini. Lah yen ana sing ngarani yen ora diruwat mesti dipangan karo Bathara Kala kae piye. Kala ki pancen maknane filsafate wujude buta nduk. Ning sejatine kala ki wanci utawa wektu. Nah, pada kala itu, pada waktu itu tegese wektu kanthi dingkruwat kaya ngene iki mugi-mugi lare kekalih utawi Raka Mas Dandi kalian Mbak Nadila saben wektu ing esuk awan sore nganti bengine tansah pinaringan rahayu lan wilujeng. Maknane ngono kuwi. Ngono. Sing diruwat apa meneh? Bocah untang-anting kuwi ya diruwat anak siji. Terus kaya iki Kedana Kedini anak loro lanang wedok, Kedini Kedana anak loro wedok lanang. Banjur uger-uger lawang anak loro lanang kabeh, kembang sepasang anak loro wedok kabeh. Kuwi ya bocah Sukerta sing kudu diruwat kanggone sing percaya.
sendang kapit pancuran anak telu lanang wedok lanang kuwi ya kudu diruwat ya pancuran kapit sendang wedok lanang wedok serimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya kudu diruwat sarombo anak papat lanang kabeh Pandhawa anak 5 lanang kabeh bocah Margana sing lair ana ing dalan kuwi ya kudu diruwat bocah Kresna sing kulite ireng bocah bule sing kulite bule ya kudu diruwat wong wedok ngrubuhke dandang ya kudu diruwat wong wedok mecahke gandhik ya kudu diruwat wong duwe gawe mantu syukuran kok ora wujude nganake wujude pagelaran wayang kulit calone iki dadi pangane Bathara Kala ngono lho wong marung buka mie ayam ayam panggang kok kelarangan kuwi pangane Kala kuwi lho ayo nanggap wayang kok dalange le ngenyang kaya ngenyang lombok kuwi ya pangane Kala kuwi malah tekan dinti ora iki minangka gegojekan ngono wae Nduk ayo iya bener Mak bener ya semoga-moga sembada Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki ingkang kaesti iki pancen dadi pamundhute Mbah Putri sami supaya panjenengane tansah pinaringan Bagas waras Bagas tegese sehat laire waras tegese sehat batine anggene momong karo putra wayah kabeh ngono hebat ya Mak mula gandeng ana ing laladan nuwun sewu kasihan kene lak agamis ya kowe nekseni dhewe piyayi kene anggene ngibadah saya yen memeluk agama Islam anggone salat ora gelem ana daleme dhewe-dhewe selalu berjamaah ana ing musala langgar utawa masjid ya mula minangka salam pambuka mau ngaturake sing bernapaskan Islam ya kuwi syair tanpa waton mergo njumbuhake karo karaktere piyayi kene Nduk piyayi kasihan pancen kusuk anggene manembah kusuk anggene ngibadah ya Mak tenan buktine apa aku wit sore padang wis teko kene jam 3 wancine adzan ngasar Allahu Akbar piyayi kasihan kene langsung gruduk neng sawah ning sawah ora lah langgare ngliwati sawah ngono lho Nduk oh iya selok tasakuran tasakuran percaya watone ikhlas lahir batin sing kaya ditindakake Pak Wiyono ora bakal lokak saya kebak ora bakal wutah ning wutuh ora bakal rubuh ning malah saya bakuh iya dasare wis antuk pangestune para kiai alim ulama para sesepuh wiwit sore yander kebak kaya mengkene kabeh paring panjurung pangestu kaya mengkono lan ugi kula ngaturaken panuwun salam sungkem dumateng para pepunden seniman ing laladan Ngadiraja Wonogiri mliginipun seniman dalang ingkang kepareng rawuh wiwit sonten menika pepunden kula Bapak Paimin ayo Bapak Paimin Gondo Semito luar biasa panjenengane wingi ya bar telepon aku arepe nglantarake awake dhewe sowan ana ing Jatipura wah iya ya semoga-moga kelakon sing ruwat engko Pak Paimin pribadi bawa giman men kondur neng Tulungagung ayo ayo ora apa-apa gentenan muga dikabulake ing atase lagi sepisan iki sowan ana kasihan wiwit sore aku ora yakin lho Mak kahanane kok panggunge kok rupek le nonton dadak ndangak kira-kira engko sing mirsani sapa ning nyatane bareng wayang diwiwiti sing kepareng rawuh akeh banget iki dadi bukti lamun ta Wonogiri ya Nduk Wonogiri iki piyayine minded neng wayang ngono ana lho laladan liyane Wonogiri watone wis apa kuwi wong duwe gawe metu sop metu sego metu es bar kuwi wis kondur ki ana ning kene beda kok iki wis tengah rolas parandene isih ndludak para pamirsa sing kepareng lenggah ora perkara dalange ki wayangane apik lakone becik bintang tamune viral ki ora ning penonton kok nganti akeh kaya ngene tur kahanane kondusif ini menjadi bukti bahwa penonton Wonogiri adalah penonton terbaik le nonton wayang se-Indonesia wah iya hebat sing nonton pirang-pirang nek sing nanggap arang-arang iya ayo ora apa-apa diwiwiti karo Pak Wiyono bar kuwi sapa ngerti kene bersih desa terus wayangan muga-muga kasembadan awake dhewe iso silaturahim ya
Wong nyatane Pak Wiyono le paring dawuh wis pirang-pirang sasi kepungkur wis suwe banget. Iya, kepareng telepon banjur rawuh ana ing Jaten Karanganyar kono pitung dadi rampung tanggale cetok ripalungguhan iki awake dhewe sowan ya muga-muga iso atur panglipur marang sedaya para lenggah ewadene kok wonten kirang wonten bab ingkang kirang meranani penggalih kula cangik sak rombongan nyuwun gunge samudra pangaksami ya Mak ya sing baku nyuwun marang Purbani Hyang Agung wiwit saka Mbah Putri sami Pak Wiyono sak gutrah kabeh wae lan warga masyarakat ing Bulusari kasihan tansah pinardawa ing kamulyan Durga Mendhak Kala Sirna Yuwana Basuki pinaringan murah rejeki ingkang barokah sehat lahir batin tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nesu sadulurku aja nganti Gusti Allah sesembahanmu rinten agungmu melimang waktu kanggo
rekane Pak Piyono supaya sowan komplit. Rekake sak wujud-wujude iki gamelan wayang ya saka ngomah klebu son kontrol. Iya, kanca-kanca pengrawit ingkang winadahan paguyuban Madangkara sowan jangkep klebet para waranggana. Iya, ngono ya, Pak. Sing mepet karo dalange iki pancen posisine digawe beda, adate ning tengene dalange. Nek yen ning tengen iki sing mirsani para undangan sing ana kiwa iki malah terlalu jauh dengan sinden, dan kita tidak bisa mempungkiri wong nonton wayang kuwi 60% mung pengin nyawang ayune sinden. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niku normal Pak, mboten napa-napa. Piyai kakung nyawang sinden tertarik niku memper. Yen piyai kakung nyawang sinden kok ora tertarik kuwi wajib diperesakne. Ayo, ayo aja jombreng, aja sesama jenis. Ayo. Kuwi pancen ya apik kaya ngene. Aja kok piyai kakung, piyai putri padha wedoke to. Ibu-ibu sing lenggah ning kono kabeh kae padha putrine nyawang sinden ngono iki atine ya seneng. Ayo karo batin sindene jane ayu aku ngono. Ayo ya mung kono dikeki gelungan kono paese nganggo wedak sing larang, dhek ngangge pon aku mau ngangge kliwon. Ayo ibu-ibu mbak-mbak kabeh padha kaya ngono kuwi apike. Mula dipindah ana ing kiwa. Bayan nyawang sinden ngono ki apa ora haram? Haram lan ora gumantung niate, Nduk. Ya. Nonton sinden plek karo dibarengi rasa syukur, ya Allah, paduka nyiptakaken wujudipun waranggana ingkang ayu-ayu kados mekaten satemah ngrengga anggenipun Bapak Wiyono Tasakuran. Matur suwun Gusti, yen dibarengi rasa syukur ngono ki renek dosane. Ning yen nyawang sinden pikirane reget, atine butek. Sinden winong nek ayu men ya kuwi apa tak kompono piye lah iki lho Nduk. Sing mari haram yen pikirane wis elek kaya ngono kuwi. Ha iya. Bocah lagi diet aja dikompo. Lagi tidak makan bab-bab sing ora enak. Ha iya. Dadi sing enak apa ae masuk tetepan. Ha iya. Iya. Mbak Umi Hafifah sing pinggir kene dhewe. Ha iya. Mriki pundi Pak? Kidul. Wah, walik jan walik Grimbyang. Ayo. Saking ler menika Mbak Umi Hafifah saking mriko pundi? Kilen. Lah nggih, wau ngaler kula ongkek nyilen ngoten lho. Ayo, kulon. Ayo, kulon ya. Berarti lek ngisaan mau madhep ngalor mau ora. Ben ora niate yo. Umi Hafifah saking Pulung Ponorogo, lajeng wetanipun menika Mbak Diajeng Candramulya. Alhamdulillah iso gabung. Tujune cokekane leren. Ayo. Yen ora dhek nyokeki. Ayo. Mula awake saya lemu mergo mangan sego tarup. Ayo. Awan bengi daging terus kok. Ayo. Saking Tuban menika Mbak Diajeng Candramulya. Angka 3 menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Ayo. Terus Mbak Birgita Ayu saka Kediri, Kota Tahu takwa, tahu kuning kae lho Nduk. Ayo. Terus nglerek melih menika ibune para waranggana sing biyen ya nate viral di era tahun 60-an. Ayo. Kok tuwek men lho ora. Iso tuwek men ora. Anu di era 90-an. Nah, angger ceklik sampean apa do nyetel radio Ki Haji Anom Surata mesti nggih Pak Dolong Bukesi. Lan Bukesi iki dadi promotor dialoge sinden karo dalang. Nah, dadi promotor enek sinden sing wani protes karo dalang, sak ngertiku sing miwiti sing bener-bener sinden lho, dudu pelawak kuwi Bukesi. Mula saiki kabeh sinden karo dalang do wani. Ayo, kuwi mergo kelakuane Bukesi biyen. Anggere esuk nang ngelungi amplop karo Diajeng, mung semene Pak, tambahi Pak. Ngono iki wani kok. Ayo, ora apa-apa nganti Mbak Elisa viral kaya kuwi lak mergo bibit kawite saka Bukesi. Ngono kuwi wis digekke dalang. Ya. Terus saklajengipun ingkang nembe agak-agak irung niku niku Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ha iya, hebat Mbak Ayu Ting Ting. Cantik saking Ngawi. Ya,
Salajengipun menika Mbak Lia Sundari dene ingkang minangka bintang tamu pada malam hari ini kersane Pak Wiyono ya kuwi waranggana yang sudah viral di antero Nusantara. Siapakah dia? Nini Pelet. Aja ngawur kuwi penggemare akeh disampluk ora tangkis. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Wah iya, nadyan panjenengane wis tak aturake karo Pak Wiyono niki wau dalu bar ndalang niku awake mboten penak, awake panas. Terus watuke ngigil saben sak menit grok. Nyatane Pak Wiyono ngersake piye carane mbuh kaya apa wujute, lek perlu digendong digotong, sing penting Mbak Elisa tekan Ngadirojo. Wah iya ngono kuwi. Tanggung jawab ngono kuwi janjane aku nyawang karo Mbak Elisa ki mesake kok nduk. Ha iya. Dek iki nyambut gawe mben bengi awan bengi kaya ngene tanpa leren, mongko reng duwe bojo ki arep nggih apa? Ha iya. Aku ki weruh wong wedok sing sik legan rung duwe bojo nyambut gawe nganti awake paribasan awan nggih bengi nggih awan klesotan turut tarup mune ora mentolo. Aku nyawang Bukesi mbiyen ya ora mentolo. Bah Bukesi iki kaya ngono. Mula gandeng aku asih ora mentolo karo Bukesi, carane menyelamatkan, carane aku ngayomi Bukesi banjur tak pek bojo. Ha iya, Aku karo Elisa iki rada mesake iki yo ani. Ha iya. Iya. Ra mentolo sing jenenge sing duwe kewajiban nyambut gawe niki lak wong lanang nggih to Bu? Nggih. Nggih, Piyayi Putri Parandene berprestasi, pahlawan wanita, pahlawan budaya. Kula mboten mentolo kaya arep tak ulu-ulu kok. Iya. Ora apa-apa sing penting seger waras. Aku percaya sing jenenge seniman paribasan ngatang-ngatang leloro anggris munggah panggung krungu swara gamelan dipirsani piyayi akeh sing lara dadi mari. Mula sawangen Mbak Elisa wit mau guyang-guyu terus mergo semangat awake dadi sehat. Mbuh engko bar wayangan lara neh aku ora ngerti ngono. Ya, ben leren dhisik ya, Mak. Mbak Winong ceria men berdiri luwih dhisik. Yo dihormati nganggo arum Bali. Yo Mbak Winong dados berpacu dalam melodi ya yuk. Etika sebagai waranggana ora mung pinter nembang, ora mung pinter joget, ora mung pinter ngedi busana, ning sadurunge nembang ayo matur sik nyuwun pangestu ndongake karo sing kagungan kersa. Ayo Nong, belajar komunikasi. Yo. Nggih. Wilujeng dalu sedaya kemawon. Pak sinten Pak Wiyono nggih, Pak? Nggih, Pak Wiyono. Nggih. Nggih, pertama-tama saya Cuwampur aduk to, Mbak. Anu. Sae jane ya ayu, suarane apik, joget ya becik nang ngger kon ngomong mliting pecotot ngono ae gumun. Anu, kalau gitu pertama-tama lah dalah. Nah. Wis jarno ae, ayo. Nah, isine lek gur anu karo pertama-tama, ayo. Nah, anu ngono ndang. Nggih. Nggih neh ta, ya ta. Kedap to, Pak. Kula tak mikir niki lho. Ora perlu kesusu kaya barang colongan ae ya, Nok.
Nggih kula ngaturaken matur nuwun sanget. Wong kowe ngoten sakone kowe matur nuwun lho. Maksudnya ngeten lho Pak. Sekedip to Pak, kula tak nerusne riyen. Ngeten lho. Kula malih anu ilang meleh niki lho Pak. Balik ke ngarep pertama-tama. Ayo. Pak, anu nah iki. Nggih. Pertama-tama anu terus bar kuwi nggih karo ayo wes. Sekedap to Pak, ya Allah kula fokus konsen. Konsen. Nggih. Matur nuwun sangat matur nuwun ingkang tanpa upami dhateng sedaya keluarganipun Bapak Wiyono. Ya. Panjenengan sampun sudah ngawontenaken tasyakuran. Nggih, ngawontenaken tasyakuran. Mugi-mugi ora lokak saya kebak. Ora lokak saya kebak. Murah rezekinipun. Murah rezekinipun. Dene sedaya para lenggah. Dene sedaya para lenggah. Kula dongaaken sehat walafiat, panjang umur, sirna yuwana basuki sedaya pinaringan ayu lan rahayu ngono. Nggih, ngoten niku amin. Lho marem lho nang dibersani piyayi akeh kaya ngene iki ya to. Nggih. Tur sing mirsani ora mung piyayi Ngadiraja. Ini ada tamu dari Osaka, Jepang. Oh. Nggih. Mbak Misaki nanti mau Mbak Misaki di situ. Yang duduk di belakang kendang itu adalah cantik sekali. Salah satu dalang wanita asli dari Osaka, Jepang. Loh, tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Ayo. Oh no. Nggih. Tidak hanya dari Jepang. Juga ada ini Mrs. yang kemarin itu Piala Dunia dia kalah dari Perancis. Dari Perancis ya. Siapa namanya siapa? Mosok jenenge Painem ora. Mbak Kety. Oh, nggih, matur nuwun. Sinten Pak? Sinten? Mrs. Spaghetti. Apa? Diguyu kowe ya. Mrs. sinten? Mbak Kety gitu. Oh, nggih, Mrs. Kety. Nggih. Selamat malam, selamat menikmati Mrs. Ya Mrs. Seres. Dari mana aslinya dari mana? Oh, kuwi. Dari Australia, ngerti ora? Iya. Australia lho senes Prancis lho, Pak. Njenengan. Lah iya, biyen iki ngedene mboke ning Prancis, lahirnya ning Australia ngono lho. Mencelat. Iya. Dari Australia, yen Mbak yang mau sapa jenenge? Mbak Misaki. Saka Ndi? Osaka. Ngerti ra Osaka? Ngederek. Osaka iki alas ketu ngidul terus. Ayo. Nembang ya, Nong? Nggih. Pelok barang. Nah, iki mau ana pamundhut. Nah, ingkang kepareng WA dumateng Bu Kesi. Nah, saiki waktunya nggeret di HP. Heeh. Susume ngono kok. Bu Sukesi Rahayu nyuwun lagu Langgan Dadi Ati Pangkur Semarangan. Muslim POA. Apa? Oh alah. Penggemar Elisa Orkarus Alaso ya. PEOA. Belakangnya ada K-nya kok. Jadi yang nenek kane berarti penggemar Elisa Orkarus Alaso Kuntadi. Iya, aku mesake pengen ngopeni apa ya. Dadi ati coba kayak apa Mbak Winong. Ya. Bawani sik Nong. Ayo. Ini napa Pak? Oh bebas, arep pang apa jenenge Asmarandana boleh kok. Dandang kula banjet boleh sing ndi? Anu banjet nggih Pak. Banjet nggih Pak. Banjet boleh. Kula nyobi banjet. Iya. Tapi mungkin menawi wonten sup ini dimaafkan ya Pak. Hah? Wonten ora iso kene iki bukan tempat latihan, kene iki pentas. Hubungannya karo duit kleru ya potong ngengkel. Kan mau kon ngomong isane gur pertama-tama dek. Ayo. Astagfirullah. Saya kelas 4 loh Pak. Saya masih sekolah. Masa kamu tega banget sih Pak? Ya kelas 4 apa?
Kelas 4 SMKI. Oh, SMKI sampai 4. Mm-mm. Umumnya sampai 3, kamu sampai 4 berarti kamu bodoh itu. Enggak gitu, Pak. Nah, gimana? Itu jurusannya 4 tahun. Oh, jurusan Purwantoro, Jatisrono, Wonogiri, terus tekan Solo. Mboten Bapak, ya Allah astagfirullahaladzim. Ngeten lho, niku jurusan 4 tahun itu nanti lulusnya janjinya Iya. ijazahnya itu D1. Ngoten. D1. Janjinya. Ngoten nggih, D1. Iya. Amin, amin. Wis tak dongake nduk ora mung D1 sok kuliah ning isi Surakarta jurusan karawitan kondur wis mondong bayi sarjana. Ayo. Astagfirullah. Sarjana sik. Ijazah ngono lho. Ayo. Yo nang coba dandang gula banjet. Yogya nira kang ugi kula aturaken dumateng Bapa Ki Dalang Paimin Gondo Semita Sugeng Lenggah. Ayo ngapunten ngrepoti ngampil kenong. Kenonge keri kok. Ayo. Pancen ya lek suwira tanggapan gampang keri ngono. Nggih, Pak. Ayo dikerepi ae. Sirku. Ayo. Ya nak. lamun bisa samya anulato tu engun cari Nano ya aran patih suwanda kang kinelong tripra karo
Jawa to. Urun ingkang den Nonen, no, para lenggah saged merapat wonten ingkang wonten tendanipun. Monggo ngiyup saged minggah teng gamelan mriki. Ayo. Mboten napa-napa, waton ranjukui jajan. Ayo. Iya. Ah berkah iki ya, Mak. Berkah. Jenenge udan iki saka banyu penguripan, tegese apa kang dadi hajate Pak Wiyono sak keluarga menika insyaallah dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sok-sok dumadi udan ngene iki sing kagungan kersa iki sok-sok le ndonga, le nyuwun ki ora kompak. Ya, Pak Wiyono nyuwun supaya diterangi, ning Bu Wiyono nyuwun diudani. Ha ya. Ha ya. Ora apa-apa, Desember. Ya nang, tak nang. Nuhun nitrahku tama monggo dipun lajengaken dadi ati digarap sak rambahan ronggongan engko digarap langgam ronggongan terakhir digarap jaipong. Wah iya monggo dados Buana, oye. Matur sembah nuwun Nduk Winong. Ayo, pengendang jaiponge. Kuwi lokal saka Ngadiraja kene lho, Nduk. Ning sekolah ana isi Surakarta. Ya. Desamu ngendi? Pak. Desamu. Hah? Desamu lho.
Tanggung. Saking laladan Tanggung Ngadirojo. Oh iya. Mergo ya sinau ana Sala akhire ya dadi becik kaya mengkono. Lah iki mumpung ana Mbak Misaki sing saka Jepang dhisik, Nduk. Panjenengane kejaba pinter ndalang, kuwi uga pinter nggon karawitan. Ya, Slendro Sanga Mbak Misaki men gender, mengko sing nyinden ya kuwi Ibu Kesi. Ya. Apa tembange? Tembange sing manyar wae sing klasik wae ya kuwi jineman ular kambang. Kanggo mengetuk hati para warga masyarakat di Jawa dan Indonesia ing ngatasé wong Jepang wae pinter nabuh gamelan, pinter nyolahke wayang, yen awake dhewe ora tresna karo budaya tan wurung awake dhewe bakal kepaten obor. Ya, ngono ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Dawuh saka Mbak Misaki ana Jepang kono wis ana grup karawitan ki luwih saka 10 grup. Ya. Ya ning Amerika kono malah lebih dari 200 paguyuban gamelan. Saben-saben kampus universitas besar di Eropa dan juga Amerika mesti kagungan paguyuban gamelan. Ya. Ya, coba kaya apa? Sing gender saka Jepang. Ya. Ya. Nah, Kabul Kajate. Ini jenenge dalang pengawak tirta ini. Ayo mula kowe belajar nolak udan. Yo, Mbak Misaki karo Bu Kesi ya coba diaturke. Ugi kula aturaken dumateng para sutresna ingkang kepareng monitor wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Pak Dwijo dan kawan-kawan matur nuwun sampun ndagekaken para tamu. Ya. Monggo Bu Kesi. No
ya nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Misaki dari Osaka Jepang. Wah, elok kaya ngono. Luar biasa. Ya, ya ripalungguhan iki sing wis dienteni karo kabeh para sutresna budaya becik ingkang rawuh wonten dalemipun Pak Wiyono menapa dene kepareng monitor wonten ing streaming. Ha ya, nenggih Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ayo, semangat Mbak. Ayo, tetap sehat kudu. Ayo, men jumeneng yo dikormati tumpake sepur. Monggo, ayo Mbak Elisa. Dados. Amin. Ya ta Pak. Niki jenengan nate napa mboten? Napa nate? Ngadeg dihormati karo udan nate mboten? Ya nate, sing jenenge udan ki lumrah. Lumrah ya. Lumrah tidak iki mengurangi semangat jenengan toh? Iya, sing ra lumrah ki mau salah satu sinden nono sing umum. Piye umum piye? Sindenmu sing saka Jakarta ki lho Ayu Ting Ting. Ki mau umum. Tenang no, El tenang. Nek ora aku mesti ra bakal udan. Mau cawetku wis tak uncalke dhuwur. Dia no, ora mandi lah iki tetep. Ora bakal mandi wong nek dhek iki puwekuke ra umum kok. Mau jare wis gleleng, tenang no El, tenang no. Saiki mau cawetku tekan ngendi to jane ngono goleki sidane. Gosek sampean iki sehat pisan iki, yakin? Guys, sedikit yo disehat-sehatke nek ketemu karo kancane kan malah kuwi sing marake seger nggih, Pak. Amin. Mergane senang. Energi atau power itu datangnya dari rasa cinta. Ya. Benar. Margane kepanggil malih ketemu kanca-kanca madang koro. Tadi aku semangat. Alhamdulillah. Nggih, wau dalu yo mayang karo mengguk-mengguk ngono lho. Carane aku iki teleke lade putih ngono. Wah, kaya pitik teleke putih ora. Kurang sehat, sapine saiki aku seneng bisa sowan wonten Wonogiri ini di belahan yang berbeda ini Wonogiri. Wonogiri. Sing jenenge wilayah, kota, desa aja digonta-ganti. Ora apa Wonogiri kan ngidol sithik wis tekan Australia. Iya lek rono nglangiyo lek pengen. Ayo. Gaturake. Iki mapan wonten ing Kasian. Kasian nggon Jogja ya ana Kasian kene ya ana. Bantul ya kono ya. Iya, Bantul Kasian, Bantul Kasian, Bantul. Lho saiki sampean aja nyepelke Mbak Tuti. Lah ngopo? Udane mulai reda lho. Iya, tak onekke tak sindirno deloken langsung gedruk ping 3 sing deg deg deg. Dikendalikan. Luar biasa, sesar tak jauh. Yo. Mbok iki kok iso to Mbak Tuti? Ayo. Mbiyen ki nate wayangan ning Ngawi, Mbak. Udan deres Mbak Tuti gandeng omahe Ngawi. Langsung nggawa apa jenenge iki? Garam lho apa jenenge? Oh iya. Basa Jawane apa kok radong kok?
Ngono gayane. Lho ya, disebar-sebarke turut panggung ngono kuwi. Mbak Tuti. Mbak Tuti. Oh, berarti biasanya dia survei sebelum mulai dia udah datang dulu. Baru ya kayak lombok campur tahu akhirnya. Pangan dhewe tenan. Masak bungan. Ki ya mbuh kok iki luar biasa, Mbak. Mbak Lisa, iki kersane Pak Wiyono pancen bintang tamune kedah jenengan. Mula ling ngejok. Kula malah dereng kepanggih Pak Wijono pundi to? Pak Wiyono malah Pak Wijono. Ijaan lama itu tulisannya Wijono, wacane Wiyono. Oh, yang iya. ya tulisannya Jang. Oh iya. Jang-jangan, yang-yangan. Ah. Pundi ta Pak Wiyono pun salim ning kula mboten ngertos nek jenengan Pak Wiyono. Mbak kula lho Wiyono langsung tak sembah ngene lho, Pak. Hah? Lah iya salime malah kalian jenengan to. Rapopo aku engko tak salim meneh. Ya Pak ya. Wah, aja kekerepen salaman karo Pak Wiyono. Lah ngapa ta? Nek kekerepen kok astane Pak Wiyono mesti ra diumbah pirang-pirang dina kuwi. Masa gitu sih? Lah, Kau salaman. pengalamanmu sendiri ya? Hah? Kamu pengalamanmu sendiri ya itu? Kamu nanya? Basic on true story. Iya aku bertanya-tanya. Iya pancen tak akoni kok ngono ki ra apa-apa. Ya ngaturake derek Pak Ayu Bagio menika acarane napa to jane ngedok sumur apa kok nganake wayang iki dalam rangka apa? Apa enek wayangan nduk sumur lho? Nek wong sugih ya ora apa-apa bebas. Aku lagi arep masang keran ngono nganggap wayang gleleng wong sugih kok. Oh iya. Bebas wong ki bebas. Tak Iki acara- terangke tak jelaske Nah. dalam rangka satu tasakuran mergo putra wayah saking lha iki Mbah Sami. Mbah Sami. Ibunipun Pak Wiyono. Oh nggih, Mbah Niku Sami. putra wayahe kabeh do sukses kabeh, do mentas kabeh, sekolahe lancar. Mula nganake tasakuran itu satu. Mongko songo nggih. Songo. Sedulure songo sukses kabeh. Elok weh. Pak Wiyono nomor 3. Lah yo songo iso. Bayangno upama kowe anakmu songo ora remuk kowe. Arep bayangke siji wae angel golek jodhone wae angel kok arep bayangke songo. Piye balenono? Ling golek bibite wae angel kok arep songo le bayangke kadoan. Tegese piye? Dia aku kan masih jomblo gitu. Oh, ora. Belum ada yang ngurip-nguripin aku. Lah apa sampean ora ngrungokke omong aku ning ngarep mau? Aku yen karo wong wedok nyambut gawe gampang ternyo, gampang welas, gampang asih ngono kuwi lho. Kamu welas sama aku. Iya, Kasihan asih. sama aku. Oh, buke sinden ben yang ngono. Wah, sinden kok nyambut gawe mongko dhek ora ndek bojo, akhirnya tak pek bojo mergo welas asihku karo Bu Kesi. Apakah kamu tidak mau seperti Bu Kesi? Jadi kayak Bu Kesi. Terus aku harus sama Pak Yoyo. Jadi istri kedua. Enggak harus sama Pak Yoyo, Pak Cahyo pun tadi juga boleh. Gimana Bu kalau kayak gitu? Jujur Li. Aku Jujur, Li. emang pengen cari dalang tapi yang udah dia itu emang udah keren gitu loh. Apalagi aku dari dulu tuh ngedolain Pak Yoyo. Nah iya, maka dari itu kalau cinta sama wayang itu tidak bisa gerak, tidak bisa hidup kalau tidak digerakkan sama dalang. Iya. Kalau Anda cinta kepada wayang itu salah, namun ketika cinta kepada dalang itulah jenengan stop markoto. Kamu tahu nggak wayang yang paling romantis apa? Hah? Wayang yang paling romantis apa? Arjuna, No, itu udah umum. Kamu dalang umum. Abimanyu. No, Iya. no. Yang paling romantis kamu tahu? No. Nah, lihat tanganku. Apa? Kresno. Kok iso Kresna? Kresno Malang Silamu. Ah! Weh, diakrek. Se. Hah? Wis, Hop. ramule sesuk aku. Nyuwun sewu Pak Dalang. Mohon maaf Bu, aku El. soalnya ini Eh, loh. Kena hipnotis. Kita urus. Ya maaf Bu, aku nggak. Wah. Pak Yoyo membuat aku jadi pengen dihidupin. Seto. Ora kowe sing menghidupin aku kok malah balik ora. Seto. Tak rasa-rasake wong loro iki mau kok rumangsatu kok. Rumangsane aku ki di GM ngono apa piye? Apa Ibu GGM? GM ngerti gak? Apa Aku mbok GM ngono ya, gambar mati. Oh. Tak kira germo. Enggak Bu, nyonya punten. Aku emang beneran tadi cuman bercanda. Iya. Bercanda Ora ya apa-apa. Pak Yoyo. Ya Gini loh, bercanda El. juga mau, serius juga Jangan boleh. ketip, jangan gini. Jangan ketip gini. Nanti dikira kamu genit. Ora sama gedhe aku. pancen mripatku pancen kira, gedhe-gedhe piye kowe ngenyek kowe. Layak to layak.
Tak critani, para rawuh Bapak Ibu nyuwun pangapunten. Bojo kula niku sakderenge ndalang teng mriki, teng kasihan mriki. Dek wingi niku jan bungai, kula critani. Bu, apa Pak? Aku sesuk arep cukur, Bu. Arep toning, rambutku rada putih. Lagi tak semir ireng. Alah tempone persiapan macak ganteng arep ketemu Elisa to. Enggak masalah itu kan. Bukan masalah itu. Lera percaya bukaan blangkone. Delon. Coba lihat emang ada pacaran baru udah mulai ganti rambut apa gimana sih? Aku malu aku. Coba lihat dulu. Mau nggak mau? Ya, lihat. Ayo. Gitu. Ini emang Enggak, ini perlu saya luruskan, tidak karena Elisa saja, namun karena mau sowan ke Ngadirojo Wonogiri, maka rambutku kan umurku sudah 42. Iya. Kan sudah ada sebagian yang putih supaya hitam, maka aku toning atau aku semir. Ini. Enggak. Wah. Ampun. You are so handsome, you know. What? So handsome. Oh, little body. Bokongnya gatal kelebon wedi. Maksudnya ganteng banget. Gak apa-apa kalau cowok itu memang merias dirinya biar untuk istrinya juga semakin klepek-klepek, semakin cinta sama suaminya. Dengarkan itu. Gitu gak sih Pak Yoyo? Bener gak? Bener kok. Iya. Iya. Kok tangannya? Apa? Ini tangannya kok dingin sih? Kenapa? Karena aku ini mulai ndredeg sama kamu. Boten encah. Ya Allah. Sapa ya aku? Slem. Sesuk aku karo kowe ya. Tak jajake ayam. Oh, lek cemburu dhek ngawut malian. Beda karo Pak Taslim lho Pak. Aja kok taslim mudun barang gelem kok dhek. Enggak loh Bu, ini tuh tak anggap panjenengan Ibu Kesi itu udah tak anggap kakakku sendiri. Jadi Pak Yoyo itu juga kakak. Iya, Ya, enggak apa-apa. Pancen Elisa itu jatuh cinta di panggung itu memang hal yang wajar. Awalnya orang itu jatuh cinta mergo beda ring kabudayan sing endahe kaya ngene. Dalang mirengaken swantene pesinden sing mendayu-dayu, rupane ayu, kesengsem kuwi wajar. Kuwi normal. Yen ora wajar berarti ora lanang perlu diperiksane. Nah, berarti menawi Pak Cahyo menika agak lihat lirik-lirik saya itu enggak apa-apa. Wajar. Wajar. Dia ngerti wong ayu ora tertarik. Wah, kudu diperiksane. Lah kowe muni wajar. Coba Pak Yoyo delok aku dulu nih wajar kita lihat. Gimana? Kalau Ibu ini ketip-ketip loh. Aku kedep sisih ra iso sene kabeh. Ketip-ketip tenan loh. Nakal tenan. Nakal. Nyuwun sewu Bapak Ibu, pancen yen teng panggung bojo kula ngeten iki sampun kula liarke. Aslinya kalau di rumah nggak kayak gitu deh. Disiksa. Ngene lho. Kesi. Disiksa gundulmu kacak iki. Pak, anake rong didusi. Oh, Pak, anake diterke. Wah, ya lho. Lumrah dalam rumah tangga itu lumrah karena emang timbulnya kasih sayang malah lewat itu ya kan. Iya El, bener El. Maka dari itu aku minta tolong titip Pak Yoyo. Nah, titip iki maksudnya apa? Maksudnya titip bawa dia ke puncak kebahagiaan, ke puncak kesuksesan menjadi dalang yang populer, diterima oleh semua kalangan masyarakat. Amin. Jangan senang hati, aku senang emang dari dulu ngidola sama Pak Yoyo sama Bu Kesi. Keromantisan kalian berdua antara dalang dan sinden kuwi sing tak contoh. Mbok aku iso entuk sing kaya Pak Yoyo mbok meno. kowe Elisa ki ora ngerti asline kok. Nang ketoke aku dadi dalang nang kene iki ketoke kajen to, terhormat to. Ning nang omah aku umbah-umbah. Deke penggawane ning salon deh. Malahan. Neng Melisa Ella ngono kuwi. Aku umbah-umbah. Oh gitu ya, nggak apa-apa. Emang harus hidup kita itu suami istri kan harus balance. Kalau yang cowok umbah-umbah, yang wedok nanti bisa di facial. Karena istri itu emang harus dibonggokan ya. Kita itu nggak cuma bonggokan piye to?
nggak cuma cinta doang modal cinta tok, tapi yang modal diragati le facial, le mempercantik diri. Engko nek pas bojone elek, lemu, apa rupane mbelkusuh ngono kuwi golek liyane disio-sio padahal mbiyen le ngoyak-oyak kaya ngopo. Nah. Oh iya. Jadi kan harus modalnya suami itu banyak. Iya. Lah perkara facial arepe apa kerimbat ora masalah. Lah sing wedok kerimbat facial terus sing lanang umbah-umbah apa pantes ora? Ayo. Umbah-umbah gone sapa to Bu pertanyaane? Ora lo El. Ora mungkin kok Pak Cahya pun tadi umbah-umbah. Nah, Ora, nggak pernah. ini tadi bohong, Bohong. cuman buat caper aja. Iya. Cari perhatian aku. Bener. Pak Cahya pun tadi neng ngomah ya sebagai raja rumah tangga. Kepala rumah tangga Oh, yang iya. harus dilayani setiap hari. Mula ngene El, Iya. sejatine yen aku dhewe kuwi ngayahi Pak Cahya pun tadi kuwi lah rekoso, remuk. Capek. Mula upama dheweke kuwi poligami, kok seneng karo awakmu mah malah aku seneng banget El. Eneng sing ngancani kula rekoso ngoten lho Bu. Ikhlas Bu Kesi kowe. Malah Ikhlas. Ikhlas kok karo menteleng. Ngene lho Mbak Elisa karo Bu Kesi. Aja nyontoh sapa-sapa ning nyontoh Mbah Putri Mbah Sami. Kae lho piyaine lenggah. Nggih, Mbah Sami, Mbah. Oh, Mbah kiyaine Sami. sehat, yuswane panjang, mergo atine tentrem, penggale digawe ayem ngono kuwi. Oh. Kalau bisa ya satu untuk selamanya lah, ojo Amin. tambah-tambah gitu Pak. Pancen tekadku ya mek satu. Ayo. 1A, 1B, 1C. Ora iki enek iki lho enek pamundhut anu Mbak Elisa. Ayo. Kagem Mbak Limbu kula saking Pak Widodo nyuwun gending podang kuning Umi Hafifah kalian Ulo Tampar kagem anak kawula ingkang dipun murwakala mugi dados putra putri ingkang soleh lan solekah kasembadan ingkang dipun gayuh ngaten. Ugi menika saking Bapak Widodo Wiyono ngapunten nyuwun podang kuning Umi Hafifah. Jenengan enten pesanan mboten? Onten tadi dari Pak mantan Kapolres apa Kapol apa? Bentar ya aku baca tadi minta nomor langsung WA. Iya. Ping Pak Yoto mantan komandan patroli Satpol PP Kabupaten Wonogiri Neng. Wah. Nanti minta lagu kesukaanku ya Neng. Lali janji nesragen Neng. Wes nganggo nang neng. Ya, Neng. itulah. Ya diaturake siji Bapak siji. Oke, napa niki kula nderek? Podang kuning riyen nggih. Oke. Jenengan Berarti kancane Mbak Umi Ya, Hafifah. sama Mbak Umi Hafifah. Udah lama nggak ketemu. Ayo. Tukung nggih jumeneng Mbak Umi Hafifah kedos. Nduk Umi, Halo Mbak. sampean klebu waranggana sing uga ditresnani karo Pak Wiyono. Mula mawanti-wanti mawantu-wantu dawuhe supaya sampean kudu melu sowan ana ing laladan kasihan kene. Nggih. Nah, kuwi mula ning nggen baliho, nggen MMT gambare sampean sebagai bintang tamu ngono. Alhamdulillah. Mbak Umi, Mbak Kesi, Mbak El. Ayo. Nggih. Mbak Umi sekarang udah semester berapa toh? Semester 1 Mbak Elisa. Semester 1 Iya. masih kecil, Iya. masih dawa jangkane ya. Iya. Iya. Wes kamu yo. Ayo. Iki ceritane kon bawa Iya. manuk-manukan. Wis tau Podang dolanan kuning. manuk ro. Wis tau urung Urung. to. Aku yo urung tau dolanan manuk.
Tapi kok nyanyi manuk terus dadi lek kumbayangke ya bingung. Mumpung udan rene iki lek nek manuk nganggur. Bapak ya nggawa manuk. Hah? Gawa manuk. Anak aku ngejak anakku rambu manuk plastik yo. Ciu ciu. Plastik ya. Neng tak suwun duet. Ayo berdua. Oh, duet. Oke, beres. Diwiwiti saka Mbak Umi Hafifah dhisik. Ayo. Dibawani komplit. Ya. Ya nduk, Nadyan wujud temong peksi Kau sinden kok sepaneng men to Pak Cahyo. sinten? Tadi Winong itu ngomongnya gini-gini, lihat kamera. Nadyan wujud tema. Coba pakai ekspresi. ya. Coba apa Anda nono, bisa Mbak? Acara nono, Mbak? Mbak? Gitu. Agak gitu. Coba apa? Aja omah eksplorasi. kaya banci lek ngono kuwi. Eksplorasi gitu loh. Halus manis mangsa Lan iki ana kabar gembira, Nduk. Napa Masa? niki? Besok tanggal 4 Februari 2023 akan ada kolaborasi dua dalang lelaki dan wanita antara Ki Cahyokuntadi dan Mbak Elisa Orkarus Alaso bertempat di Walikukun Ngawi. Ayo kelire loro ora siji terus mau tak pangku deh. Ayo Maaf ya Bu. ayo Ini kolaborasi dalam seni nggak apa-apa ya? Nggak ada kalau hati nggak sih? Ya kita berkesenian aja. Setuju ya? Alhamdulillah. setuju karo jempol ngene ning ndase murup ayo. Yo, sampean Mbak Isa. Aku ya. Nang jajal ya, Pak. Nenenu. Golek isi podang jenar. Jane rada pilek jane, Mak. Ning ya tetep apik. Bindeng-bindeng gitu loh. Gak apa-apa ya. Lek mula mambengi nglakokne Abimanyu Rabi pas mergo Cocok. kalau bendono metu terus ya. Ya, untungnya. Ayo. Yo, Iba bunga hatiku Umi ini berarti nderek Pak Cahyo udah berapa tahun? Aku nek nonton di YouTube bisa cilik. dari kelas berapa? 2 SMP. Kelas 2 SMP. Ya. Berarti 6 tahun lebih ya. Ya. Elok ya. Seneng ya melu Pak Yoyo sama Bu Kesi. Nek neng omah dipakani ora sih? dipakani kroto ayo. Sinden kok dipakani ora. Ya nek aku arep melu ngono lho. Nderek. Lan Mbak Umi saiki wis melejit, Mbak Elisa. Melejit, Iya, tenang. tegese mboten namung tumut kula tok suatu saat menjadi bintang Bintang tamu tamu. ning Boleh, mboten boleh. masalah. Malah bagi para penanggap yang nanggap kula yang harus atau mengharuskan ada Umi Hafifah kudune kok ya nek target kontrak dhewe ngono kuwi. udah Pamrih beres apa untuk menyejahterakan sinden. Waton rasilak saka batine, sinden sak ret lan sapa wae. Pengine ora dadi sinden biasa, pengine ya dadi bintang tamu sing sangune akeh mesti. Betul. Wong Mendukung pijakane kudu budaya. ngene dhisik, Nah. ngono. Yo entekke,
nyanding bisa dadi podang kuning, podang adalah burung, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar Bapak Wiono Mbah Sami kabeh putra wayahe bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Ya Nduk, Umi Hafifah disi ana. Esok awan ning omah
arep-arep nggih Dek Umi niki. Nggih. Tegese anggen kula nandur lek ku ngopeni nyirami wiwit saka SMP nyatane ri Palungguhan Samangke temonjo ngoten lho, Mbak. Nggih. Dasare bocah cantik, pintar, gelem ngudi ya. Jadinya ya keren, semua pada tersanjung dan kalau melihat Dek Umi itu ada pesona tersendiri. Wah iya nggih. Mau pamundhute saking Satpol PP napa, Mbak? Ini kok lali janjine. Wah lali janjine. Tak goleke kanca. Siap. Mbak Trihastuti Retnawati. Ini adalah kesukaan aku. Artis Jakarta. Ya dihormati cublak suweng ya Ca. Cetos. Halo, Mrs. Trihastuti Retnawati. Iya, selamat malam. Piye? Nggonmu wis kok uncalke malah deres sih piye? Tadi itu bukan kesalahan saya, Lah, tapi kesalahannya Pak Glontor. Oh, Iya. Pak Glontor ngapa sih? Tadi kan saya suruh Pak Glontor tolong celana saya yang warna putih nggak putih, coklat nggak coklat, yang agak burem kayak kaos kaki itu loh. Itu Ya. tolong ambilkan, nanti Ya. diuncalkan ke dhuwur sambil diubeng-ubengkan. Salahnya Iya. di mana ini? Enggak ditaruh di atas, tapi disai, dicium-cium gitu. Pak Glontor nggak boleh gitu. Pak Itu Glontor malah tuh loh. hujan malah di PDW. Iya, nggak tahu modusnya tuh Karena apa. saking gumunnya sama kamu, ada Iya. makhluk kok secantik ini gitu. Iya, dia terkesima karena celananya saya tuh gambarnya ada payungnya. Ada rendangnya. Kanggo gambar payung mah. Tik. Anjir. Lagi omong apa tadi? Non sewu, non sewu, non sewu, lagi non sewu. Ini artis Jakarta loh BTW. Kamu Ayo. kaya nganggo sing gambar payung, Mbak. Yo sing Iya. bangun. Sing larang sithik ngono lho, gambar payung itu tuku ning pasar wis 10.000 Nah, terus gambar apa? Ya yang polos gitu, Brenda. Saya nggak suka. Artis Jakarta gandeng kono banjir kentir tekan Ngawi dek iki. Namanya siapa hari ini tadi? Ayu Ting Ting ya. Ayo ting ya. Kalau besok, Eh? kalau besok nama saya siapa? Besok adalah Ariel Tatum. Enggak, saya kan kalau Yang bibirnya sore. terseksual itu loh. Saya kalau sore, tengah malam dan pagi itu namanya lain gitu. Piye? Gayanya. Iya. Lah pagi sapa? Pagi. Kalau pagi saya Hamdayani. Dayani. Kalau Handayani. kalau siang Kalau siang saya Rina. Rina. Kalau Iya. sore Kalau sore, iya Tuti. diprotes no. Siapa? Tuti aja. Oh. Kamu tahu nggak artinya Hastuti itu apa? Apa sih Hastuti? Kamu nggak tahu ya? Enggak, Hastuti. Iya. Apa artinya? Hasil tumpang tindih. Oh, hasil tumpang tindih. Iya. Kamu Astagfirullahaladzim. itu enggak. Kabeh wong iki jenenge Hastuti berarti nih. Kalau laki-laki Hastoto. Oh, Hastoto beda nek cewek Hastuti. Kuwi lho ayo dibawani. Napa Kas niki? kok. Napa bebas monggo. Kawan Bawani nopo, sih. Mbak? Ayo. Mbak Ayu Ting Ting. Ayu Tong Tong. Kangen yo le. Kangen ku Boleh, sapa ngambil. tanjane? Oh no, kayaknya sok cantik Iya. banget. Sesuk tak omong. Ya. Kangen kutan haba haba ma
khusus ya. Cengkok karo tengah malam. Oh iya, kuwi carane tebal tipis sendal pancing gitu ya. Iya, harus sama dapal-dapal gitu. Oh iya. Sing apik lho Dik, mergo iki sampean dipirsani karo Pak Gareng Pariun. Ayo. Pundi? Enggak nggon sound system kuwi piyayine. Lho kuwi. Oh nggih, sugeng dalu, Pak. Nggih. Ayo. Mong ramu kang dadi telanging hati. Semponang lho muka-muka. Cengkoke jan jemotos. Api ya Allah. Jan. Kan tadi di bis saya di briefing sama Mas Danang. Harus begini. Ayo, Oh, itulah diajar. cengkoke sinden Bu Ngatirin. Ayo. Saya ganti Mbak Elisa, Mbak. Wos lawas anggonku nunggu. Wes lawas anggonku nunggu. Gitu harus kayak gitu. Kamu sakit perut ya? Aku nyontek kamu. Mules ya. Kau adik cara menebarkan pesona pada pria dengan cara sendal pancing gitu. Iya. Seliramu nate ngendika Nano. ngelingana rikala jaman kepungkur. Lah iki lagi sliramu nate ngendika. Oh iya, lupa. Nggih. Gue apal lu. Piye? Gue apal lu. Sekarang ini gue apal lu. Kamu nanya. Ente Lo kadang-kadang aja. ente ya, kayak ente kadang-kadang ente. Lo aja dah. Gue ya. Iya. Mbak Elisa saja karena Mbak Tuti di Jakarta ini sudah terlonte-lonte. Terlonta-lonta, Lah terlonte-lonte. Betawi kok ya. Oh, semua diganti ya. Iya. Ya. Ganti Ya aja, kamu terlonte-lonte. Ya, Wes. Suke. Ayo. Seliramu nate ngandika tresno lahir trusing batin. Ayo. Lali janjine sing energik Mbak Elisa, men kringete iso metu, insyaallah awake iso enteng. Amin. Ya. Oke, siap. Mangga. Dados. Bersama Madangkara.
Bagaimana Anda bisa mengolah suara Anda dan tubuh Anda sangat energik itu? Apa resepnya? Saya Ya. saya dulu tuh suka berenang. Oh, berenang. Allah golek wedi berenang. Gaya. Ya kan rada elit lho Pak Yoyo, ya dipirsani piyayi kathah. Oh iya iya. Iya iya. Suka berenang. Ya ayo. Ayo, Apa? angkat ayo. Ayo, oke. Ayo. Ayo. Janjane kowe Ayo le. Le. Iya, iya, Mas. Seragenan yon. Janjane kowe ning
biasa dahsyat tenan iki ora. Dahsyat. Nggih. Semangat. Mbak Elisa masih kuat to goro-goro? Nggih sakit tasih kuat. Alhamdulillah. Kandunganipun. Nggih. Dongane pangestune Kyai Ngadirojo insyaallah jenengan bar niki sehat. Amin. Amin. Mergo sih akeh ya Mak pamundhut sing ngersake Mbak Elisa. Menika saking Sinoman. Lho. Nyuwun gending mendem wedokan Sidorondo Mangku Purel. Wah. Mister Mendem penyanyi Mbak Elisa. Lho, nggih. Nah, niku sik kathah. Ugi saking dewanipun para sinden nggih Pak Oka Wibowo. Wah. Pak Oka dari Belanda. Ah, Mbak Winong duet kalian Mbak Elisa dalam tembang Sinom Parijoto. Wonten tali asihipun. Nggih. Nggih, mangke gara-gara diaturaken Mbak Elisa saged istirahat riyin. Terima kasih, Jen. Nggih. Awake dhewe mbacutne crita, Nduk. Ya tak direake. Yo, magita-gita anggene bakal ngrampungke lelakon. Monggo, Pak.